Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Francis Aldiansah, kelas 11 TKP Setunggal. Ajenge pranata cara upacara pito adat pitonan. Para rawuh ingkang kinurmatan para sesepuh, Bapak Ibu tamu undangan saha sedaya saya sedaya kadang kinasih ingkang sampun kersa rawuh ing upacara adat pitonan ing upacara adat pitonan. Kula minangka pranata cara ngaturaken sugeng rawuh mugi rawuhipun panjenengan sedaya tansah pinaringan rahmat, sehat lan wilujeng dening Gusti Allah. Dina menika kita sami nglaksanani upacara adat pitonan yaiku tradisi Jawa nalika jabang bayi rancik 7 wulan wonten ing kandutan. Upacara punika minangka wujud rasa syukur dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi jabang bayi sampun dipun paringi keselamatan ngantos umur 7 wulan. Kajawi punika pitonan ugi minangka sarana ndedonga lan nyuwun pangayoman supados ibu lan bayi tansah pinaringan sehat, tentrem lan lancar ngantos wekdal lairipun. Prosesi kapisan yaiku nyawisaken papan upacara lan piranti sesaji kayata kembang setaman, tumpeng robyong, jeneng abang putih lan ubar-rampe liyane. Kula nyuwun dhumateng para tamu supados saged njagi katertiban lan ngaosaken suasana khidmat. Acara sabanjure yaiku donga bebarengan minangka wujud panyuwunan berkah dhumateng Gusti Allah. Sawise punika dilanjutake prosesi siraman ibu ngandhut minangka pralambang ngresiki lahir lan batin. Wonten ugi pasugatan lan dahar bebarengan minangka pralambang kabegjan lan gotong royong. Kadangkala wonten acara ngumbah wayang utawa ngumbah dhuwit logam minangka pralambang resik lan pangreksa saka sedya ala. Upacara dipun tutup kanthi donga pangestu saking para sesepuh mugi sedaya pangajap saged kalaksanan para rawuh lajeng dipun paringi berkat minangka para lambang syukur lan kaberkahan. Mugi upacara pitonan menika paring berkah dumateng ibu lan jabang bayi tansah pinaringan sehat, lancar lan rahayu. Kula minangka pracara ngaturaken panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun kersa rawuh lan paring dukungan mugi kabudayan Jawa kados mekaten tansah lestari lan dados piwulang tumrap generasi enom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.